Hai, assalamualaikum lur. Suwon wis mampir ndelok videone Mbak Yu iki. Dino iki Mbak Yu nggawe brownies koko sing nyoklate kebangetan. Penasaran karo cara nggawene? Ayo langsung ae disemak. Mbak Yu nyepakno loyang kotak sing wis dilemeki kertas roti oleh nggawe loyang bentuk bunder utawa persegi panjang lan lemeke oleh diganti mertega dioser-oseri tipis karo diuwur-uwuri terigu. Iki disisino dhisik. Mbak Yu arep ngelelehno coklat batang 70 gram nang wadah anti panas. Mbak Yu nggawe rantang, tambahno 120 ml minyak goreng. Terus iki ditumpangno nang panci sing ana banyu umupe. Lek banyune wis umup, iki genine gak popo dipateni. Udek sampe kabeh coklate leleh. Lek wis mari jarno dhisik. Ndek wadah baskom, Mbak Yu wis nyepakno petang iji endhog. Tambahi 8 sendok mangan utawa 120 gram gula putih. Setengah sendok teh vanili bubuk. Setengah sendok teh SP utawa TBM. Mbak Yu duwe koret-koret, dadine Mbak Yu campur seprapat SP karo seprapat TBM. Iki dimixer karo kecepatan paling cepet. Mixer iki kira-kira 10 menitan utawa sampai adonan kentel, putih, ngembang lan ana jejake. Kaya ngene. Karo menyisan diayak tambahno 9 sendok mangan utawa 90 gram tepung terigu, 6 sendok mangan utawa 40 gram coklat bubuk, setengah sendok teh baking powder. Iki diayak ben gak ana tepung sing grendil. Terus iki diudek wolak-walik sampai adonane nyampur rata. Iki wis nyampur. Tambahno coklat sing wis dilelehno karo minyak goreng. Udek wolak-walik sampai rata. Pastekno gak ana minyak sing ndek dasarane baskom. Iki lek gak nyampur temenan isok marai bantat. Kaya ngene iki wis mari. Gawe lapisan tengahe, Mbak Yu nyepakno susu putih kental manis petang sendok mangan utawa susu coklat 2 saset. Terus Mbak Yu tambahi sak sewur adonan coklat. Mergo iki tambahane susu putih kental manis, dadi Mbak Yu tambahi pewarna panganan warna ireng. Lek riko wegah iki oleh di skip. Mari ngono Mbak Yu lanjut. Mbak Yu mbagi rata adonane karo disiwuri ae ben rata. Cetak nang loyang sing sak bagian. Gedruk-gedrukno ben hawa sing ndek njero iso metu. Iki siap didang. Sadurunge Mbak Yu wis manasno panci karo banyu sing wis umup. Iki didang 10 menitan, nggawe geni sedeng. Lek wis 10 menit tambahno adonan lapisan sing ditambahi susu kental manis. Tutupe panci dibuntel karo serbet resik ben banyune gak netes. Ratakno. Tutupen. Terus iki didang maneh kira-kira 10 menitan. Wis 10 menit, iki adonan terakhir ditambahno.
ratakno sampai lapisan tengahe ketutupan kabeh. Tutup pancine, iki didang kira-kira 20 menitan. Gawe pemanis, Mbak Yu ngelelehno 100 gram coklat batang. Iki masih kompore dipateni gak popo yo, sing penting banyune sik panas. Mbak Yu duwe titik coklat putih batang, paling 20 gram, iki karen-karen, tapi gak popo. Lek wis mari iki disingkrino dhisik. Wis 20 menit, iki Mbak Yu buka pancine. Mbak Yu tes mateng apa gorong karo bitinge sate. Lek wis garing kaya ngene, berarti iki wis mateng. Terus iki iso dientas. Lek gawe kertas roti luwe penak copot-copotane yo. Iki wis mateng, iso dipangan ngene ae utawa dikei coklat kaya Mbak Yu ngene iki. Iki Mbak Yu suntuk coklat sing mang dilelehno, ratakno dhisik. Kei coklat potene sembarang sak karep rika. Lek weke Mbak Yu ngene ae. Terus iki karo Mbak Yu diorek-orek kaya ngene, ngambang ae karo bitinge sate. Dadine motif marmer. Ayu yo. Brownies coklat kokos iki lek misale didem dhisik nang lemari adem, iki rasane tambah enak lur. Iki rupane kaya brownies sing ndek toko iku. Jan persis ya lur, koyok brownies Mamanda. Iki empuk kempus-kempus. Toppinge yo ayu. Mbak Yu coba dhisik ah. Bismillahirrohmanirrohim. Iki enak, rasane gak kalah iki karo brownies Mamanda. Mantep lagi. Iki lapisane yo lumer. Iki enak lur. Temenan. Coba yo. Mantep lah pokoknya, recommended. Ya wes yo, sehat-sehat terus Riko sak keluarga Riko ndek kono. Ojo lali subscribe channel Mbak Yu, ketemu maneh ndek videone Mbak Yu sing anyar lur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.